Wektune rolasan makan siang bolo. Tak rolasan sih. Bang, langsung rono ya, Bang. Nah, iki nggawa pletuk. Nggawa pit pletuk bola, duwene ya gur pit pletuk kok bola. Oke, genjot. Digenjot dulu. Genjot langsung muni bola. Walaupun pit pletuk, pit elek. Perjalanan narik madang bola. Kanca-kanca wis padha nang kene bola. Nah, iki Pak Tukiyo. Halo Pak Tukiyo. Nah, madang sik bola, wis tekan nggone bola. Oh, wis tekan. Tanduk, Mas. Halo, Lek. Halo. Madang, Lek. Iya. Jos. Biar gendut ini. Nanti ndut. Nah, ini teman-teman sudah pada di sini. Yuk, mantap yuk madang aku. Telu petang Magicom bolo. Mas, seger. Nyamleng. Sop, jangan sop atau jangan loncom bolo. Sidik ae engko ndak gendut. Gendut lagi. Jangan sop. Nggih. Guys. Nyeto, guys. Madang, guys. Gesrek. Lawe sop. Sop sego dikum banyu utawa soto.